Ngapunten nggih. Heeh, menikmati tahu. Nggih, matur suwun jenengan kula aturi lenggah sahabat Awis. Niki gilirannya sapa ya, Ndok? Ndok Mila Agustin. Nggih, alhamdulillah. Ndok Mila kula aturi jemeneng Cahayu. Jantenan sindene cantik-cantik. Iki ya Mas Yoga. Mas Yoga kalian dulur-dulur saking YouTuber menika saking Hadi Dasat menika priyantunipun matur nuwun Kang Mas. Ugi kabinese matur nuwun saking YouTuber Regi Channel, terima kasih. Regi Channel juga terima kasih buat Juruladi. Sotonya sudah, tahunya sama sambal juga sudah. Ya, alhamdulillah niki wau pasugatan sampun dipunaturaken wonten menika soto rawon. Soto rawon. Alhamdulillah. Sir napa nika? Niki tahune goreng nggih wonten, kopi lengkap. Lah. Teh wonten. Wonten nggih. Susu. Loh, kopine apa wes? Sampun. Oh, sampun. Menika kopi. Oh, nggih. Niki tembangnya Merdeka mawon. Nggih. Manut masnya aja, nggih. Nggih, manut Mas Irul mawon nggih. Nggih, niki pun siaga nggih. Nggih, sampun. Alhamdulillah, monggo Mas Irul. Sugeng dalu sugeng laras sesarengan campur sari sabda utama. Nduk Mila Agustin. Nggih. Nggih ketoke ya wiyagane wis yoga ya. Sampun. Kentolet aja ke susu ya. Santai saja. Mas Gento. Terima kasih bersama campur sari sabda utama juga didukung oleh GMP Audio Mas Yoga. Terima kasih Kopi NEC YouTuber Sabda utama. Juga terima kasih kepada Regi Channel. Juga didukung oleh Hadi Dasat. Nalika bapak lunga ninggal ke keluarga, nelongso nanging kudu tak trimo. Sing gawe tambah lara, wong tuwa ana kaya ora ana, ngendi kasih sayang
Asik-asik. Genduk Mila Agustin. Goyangan Nduk. Yo. Bersama Sabto Utomo, campur sarinya Indonesia. Yen pancen kudu pisahan, aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilairke ning keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat balungane. Marga disangga wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe ra ono jagalane. Ngene men anak sing rusak omahe, ngene men anak sing rusak omahe. Yuk. Asoy. Oke, terima kasih matur suwun Nduk Mila Nggih, terima Agustin. kasih. Satu tembang, apa tadi tembangnya? Egone wong tua, Bapak. Egone wong tua. Ya, Wong tua ki betul. duwe ego ya. Loh, semua manusia punya ego. Ego ki piye to tegese? Egois. Egois ki sakute sombong. Mboten, Piye? nggih. Piye ya egonya tinggi. Ego ki aku malah rong paham Oh, lho. apa ya? Nesu, gampang nesu ngono lho. Gampang nesu. Egois ngoten. Egois termasuk gampang pemarah. Nah, nggih. Iya. Ngoten. Mulane kalau gampang marah ki ya cepat tua. Loh, nggih no. Mulane orang hidup itu harus murah senyum. Lah murah senyum, Heeh, nggih. wong senyum ki sabar, wong Nggih. senyum ki tegese ya sedekah. Sedekah. Wong nyanyi kuwi ya sedekah. Sedekah rasa. Gawe senenge wong Nggih. akeh kuwi ya sedekah. Betul, leras nggih. Sampean ki sinden ya akeh sedekah berarti. Oh, nggih no kula. Bendina nyanyi, bendina Lah. joget, nyenengke Alhamdulillah. atine wong. Heeh. Nggih, pripun iki mboten wonten Pripun? pamundutan? Mboten wonten pamundutan ya ditawake dhisik Nggih. karo dulur-dulur Nggih. nyuwune tembang napa. Nggih, ngoten. pripun Bu? Bu Sumarmi Dandut. nyuwun napa Bu Napa? Sumarmi? Manut pokok dandutan apa? Danduti oke. Apa? Jamong. Oh, jamong. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Ibu nggih mriki. Bu, sing, Kula jemput nggih. sing kudung ijo asmane sinten, Bu? Nggih, sinten? Bu. Bu Sumitun. Nggih. Nggih, joget mriki nggih, Bu. Semonggo. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Jamong nggih. Nggih. Langsung mawon. Nggih, langsung jamong, Mas. Sluku betok lair sirama menyang oleh payung muda macet ditolopeng wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip aduwe candang apa salah duku cilik gendong apa becak mlaku di mak
Sluku batak batak sirama menyang selale oleh payung muda Pak Jentit lelebeng wong mati ora obah yen obah ngeteni bocah yen urip golek duit sluku batak sewengi sluku batak iku si irama menjang selele oleh payung muda mak jentit lelebeng wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duit. Ngapunten nggih Bu, niki anu wangsalane namung usluk-usluk batok. Nggih, suwun Bu Suminto nggih. Heeh, usluk-usluk batok. Sluku-sluku bathok ki ana werdine sing akeh. Teng napa werdine Tegese napa? sluku-sluku bathok wong urip ki ora kena mung meneng wae. Heeh. Tegese kudu gelem nyambut gawe. Iya. Kanggo kebutuhan uripe. Heeh. Misalnya wong urip ki ya mbutuhke sembarang barang, ya ta? Contone kaya butuh duit. Ya duit iki mesti. Ya butuh pangan. Nggih, Ya butuh papan. papan lan sandang. Heeh. Dadi sluku-sluku bathok ki werdine kanggo patuladan urip. Heeh. Mulane mak jentit loloba. Heeh, wong mati ora obah. Lek obah ngedeni Bocah bocah, lek yen urip urip golek duit. lo Mas, golek duit Mas. Mulane sampean duit Heeh. karo duit ki pilih endi? Pilih duit. Terus terang aja pilih duit. Pinter. Lah piye lho? Lah aku pilih duit. Lah teng napa? Lah duit iki kan abang. Terus biru ngono. Pucet kaya raiku. Ayo Nduk, iki guyon mari kenal sithik-sithik wae. Sik oh. Heeh. Iki mung urung nyanyi lho sampean ya. Iya. Jadi gilirane Mbak Nur iki mau. Oke, ra apa-apa.